Hung ilahing Hung ilahing Awikna mastu purnama sidam Awikna mastu silat meringiwang jagat karana Sirantondo kawisisaning bisana Sono sinawung ngelangan wilopo estu maksih lestantun lampahing Buddha jinantur tutur katulo tetelo tulat menir labeng paradya winursita upama paraming niskara karana diya tumiyeng jaman purwa winisuda tarengang dinama-dama pinardaming lalata mangkiya tekap wasananing Gupita tanunging perlambang matumpa-tumpa marma panggung panggeng panggunggung sang Murwengkata Anenggih nagari pundi ingkang minangka purwakaning carita ya ingkang kaikwadi dasa purwa basa eka marang Samidya dilinuwih dasa werdini 10 purwa marang kawitan sinadan kathah titahing jawata mewah kathah gumlaring negari ingkang mapan wonten lumahing bumi kureping langit sarta kathah kang sami anggana raras nanging lamun to ginungu-gunga yen ana negara 100 tan antuk kalih negara 1000 tan jangkep sedasa adi-adining garpa Gupita ora kaya adeging nagari Cempa ya negari purwa carita mila negari Cempa ya negari purwa carita pantes kinarya pambukaning carita murciteng kawi awit pranyata negara Purwacarita tuhu negari ingkang ageng perbawane rena pantaran wengi katon sumunar cahyane ngedingalaken yen to gumlaring negara Cempa ingkang kepareng yasa kedaton duke nguni tuh titah ingkang linangkung jalma pinilih jalma ingkang ing ayoman para Bathara kinamulen para widodari ing ayoman Sang Hyang Widiwasa satemah negara cipta riptane bisa mbabar daya pangaribawa tarah tumarah ketingal ngenguwung tejane sumorot suwunduring antariksa nenggih sinten to dasa namaning Sri Narendra ingkang kepareng ngasta bawat pusaraning praja ing Purwacarita wenang den ucapna Narendra ingkang ing Cempa kepareng jejuluk Prabu Srigati. Narendra Cempa kepareng jejuluk Prabu Srigati ya wenang kasebut Prabu Sri Mahapunggung. Sinajan to ketingal maksih muda tumaruna ewa semanten Prabu Srigati pratitis anggenira ngayomi wong sak negara kuwi nyepeng kendalining negara
saengga kawontenane negari Cempo ketingal ayem ayem tata titi tentrem. Sedaya menika wau ora jeneng mukal awit Prabu Srigati yektosipun atmajanira Sang Hyang Bathara Wisnu. Duk nalika maksih timur Raden Srigati wis kepareng ambiyantu ingkang Rama Sang Hyang Bathara Wisnu. Duk rikala babat alas Purwacarita ketingal kiprahe Raden Srigati. Purnaning babat wana Purwacarita Sang Hyang Bathara Wisnu kepareng jumeneng aji sekawit sinebat negari Medang Kamulan alajeng kapatedan asma negari Purwacarita ingga samangkih ugi kasebat negari Cempo. Lumintiring kaprabon Prabu Srigati ing kepareng asta bawat pusaraning praja negari Cempo saya ketingal regeng saya ketingal gayeng kathah sangya para kawula saking manca negari ingkang sami ngayom ngeyup marang kamulyane wong agung ing negari Purwacarita inggo ndadosaken kutha raja negara Cempo arina pantaraning wengi kaya tanana bedane kejawi namung ingkang bentenaken swasana padhang kaliyan peteng. Nanging bab gumarenggeng regeng gayengipun rina wengi kaya ora ana bedane. Kathah para kawula ingkang sami nambut karya dedagangan bebakulan inggo dumugi lelayaran rina wengi tanana kendhate maratandani yen to sedaya ingkang nindakaken pakaryanira suwang-suwang datanana sambikala ing sak marga-marga pranyata sakathahing duracara maling arampok gedhor kecu sak panunggalane temajrih mewah sirna kena walating Narendra ingkang kepareng yasa negari Cempo miwah sak tedhak turunipun ingkang kepareng hangratoni negari Purwacarita pranyata ageng perbawani tan mukal bisa ngendhih alaku kang dudu utawi tumindak ingkang kelentu tata kerta raharjaning negari Cempo kondhang kaluka dumuging manca negari ora mau kaliyan to andayani Ratu Cempo kelok kasusara kajana priya yen to wujuding Narendra ingkang pinunjul yanira kekadangan tan mukal kathah para raja maharaja tuwin ratu maharatu saking liyan negari ingkang sami ngawontenaken mitra samaya tegesih kepingin bangun kekadangan kaliyan Narendra Cempo. Kathah ingkang sami amilala tuwin kathah ingkang sami nglirik dhateng kemajenganing negari Cempo. Ing bab areh tata kaparajan mewah anggenipun damel kemajenganing Sang Hyang para kawula ing Karang Padesan
ingkang sami nindakaken among Narakesma. Kawula negari Cempu anggenipun nindakaken tetanen. Pranyata uga dadi lirikaning Sangya para Narendra Mancanegari. Sami kepengin negarinipun suwang-suwang saged gadah misil utawi hasil ingkang prayogi kaya cak-cakane Sangya para among Narakesma ing negara Cempa. Murih negarane dadi makmur Kertaraharja. Para kawula saindenging negari ketingal yen to sumuyut angguru Gusti dhateng Prabu Srigati. Sedaya sami marem tuwin remen raos sing manah. Ngraosaken boten klentu anggenipun gadah sesembahan utawi Ratu Gusti ingkang pranyata pratitis saliring reh anggenipun ngayomi tuwin damel kemajenganing para kawula ingkang dadosaken kawontenaning sedaya para kawula gesang kanthi remen, gesang ingkang kanthi mardika, boten kendhih tuwin kalindhih saking angkara murka lampah kang klentu. Para kawula ingkang sumuyut sumanggem anyanggemi ugi ndadosaken sukurnaning penggalihipun Sri Narapati. Kocapan ujuri sajuga Prabu Srigati keparmiya siniwaka lenggah mungging dampar kencana alelemek kasur babut permadani. Mengkeraken abdi dalem kang sami ngampil upacara nata. Ingkang kepareng abiyantara punika warnanira Sang Nindya Mantri Muka, Sang Renopatih Buntala. Tinata trapsilane mengkeraken pisuwanipun abdi dalem tumenggung. Miwas sinambetan para mantri, bupati, nayaka, andir pisuwane. Kacarita tatkala semana prabawaning Sang Hyang Pertanggapati wis saya mangrangsang wayah. Pratandha Sri Narendra kepareng medhar sabda kang kinarya pratandha ana swaraning mimis kalantaka beberundungan wonten saklering panguraan. Kaget Sangya para kawula ing sami mara sowan. Sireping swara mriyem kalantaka binarung swaraning bendhe tinatap tinalu-talu. Murani hur kang sami mara sowan. Perjurit sigara ngungelaken senjata ageng munya marambah-rambah. Minangka pakurmatan Sinarendra. Mung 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 mung. Jalek. Mara kanca maju kanca ndodok, kanca jajari, kanca ngangsek. Kanca mandhak, sing ngarep mandhak. Kanca ngangsek. Sak.
anuju Respati denyo miyosini woko pepak kang wadya bolo Ander pindho jolo nidi pasang sang nata tejane ngenguwung amadangi pasewakan Sagung wadya tinona mari kelu Sritina ning pasewakan busana maneka warna sebak puspiteng Budiyana miang panjeraing sarwa rukma ranggeng manik Narawata abro prabanyo sumirat kenyaring tejo liweran lireki
silat sisiring tadit wimbuh kegondom mrik minging katiuping ma ruto mondo sabaran mangambar kungas yo tori sedeng siniwa moho parabu kang minulya paratisteng dampar kencana asri rengganing busana kinuntarang kuntarang Mas Retno Yayang Bathara Indra Siniwoneng Ngendra Bawana Narendra arum ngandika Narendra arum ngandika Yuwang Suksmantara Manik paman kematian Araharja anggonira ngadhep ana ngarsaning ingsun ing ngeri kalenggan iki kawula inggih nyawa-nyawa jimat pepundhen kula sinuwun Prabu kalih saking sambi kala pisuwan kula wonten ngarsa paduka dereng kewala kula nampi dawuh saking ngarsa paduka Gusti kula ingkang sinuwun langkung rumiyin kepareng kula nyaosaken pangabekti kunjuk sandhaping pepodo mawantu-wantu kawula nuwun. Iya paman patih tak tampa jeneng sira nyaoske pangabekti ora liwat lumuntu ring astutining sun tampanana kawula nuwun. Dadah pundi sabdanipun Gusti kula ingkang sinuwun kula pundi wonten mestaka ndadosna jimating gesang kula. Mara prayogakna anggonmu ngadhep ana ngarsaning ingsun kawula nggih sampun boten kirang setunggal menapa piswanipun abdi dalem kepatihan nuwun inggih. Senajan bocah tumenggung semono uga kanthi raharja swanira kula nuwun inggih pangestu dalem Gusti kula ingkang sinuwun winantu karaharjan sowan kula
Nur langkung biyen keparenga abdi dalem katu menggungan nyaosken pangabekti kunjuk sandhaping pewedo sinuwun. Iya tak tampa ora liwat lumunturing astutining sun sira tampani. Kawula nur inggih sanget anggen kula mundi. Sabda dalem kula pundi wonten mestaka rumesep ing rah daging dadosna teguhan kayuhanan kawula nun. Iya prayogakno nggonmu lungguh. Nur inggih sampun boten kirang setunggal menapa sinuwun. Sawise satata lungguhe kabeh ingkang padha mara sowan. Paman Buntala sarta jeneng para bocah tumenggung lan sanak ruangmu kabeh. Kawula nuwun wonten pangandika ing adhawuh. Ih, kados pundi Dewaji? Mula dina kalenggahan iki paman kepatihan lan kabeh para mantri bupati Nayaka Praja tak pundhut supaya ngadhep mara seba kumpul manunggal ana telenging Stinggil Binaturna. Ora ana liya ingkang nyurung marang sedyaning sun kang mangkono iku mau kejaba lamun ingsun kengetan marang kahanane Gustimu putri ya garwaku Yayi Dewi Sruti. Yayi Dewi Sruti wektu kepungkur bakal digonjak dilamar dening Narendra saka Mancanegara. Mestine paman kepatihan lan kabeh para kawula bisa nggambarake kaya ngapa sembranane wong ingkang kumawani kumalancang bakal boyong utawa mundhut garwa marang Yayi Dewi Sruti ingkang cetha-cetha yen to Dewi Sruti kuwi garwa Prameswari ing negara Cempa. Ewas muna ana wong murang tata, ana wong gugu karepe dhewe. Nedya gawe wirang, nedya ngilani dadane Ratu Cempa. Ing atas garwa Prameswari, garwaning sun, lha kok nedya digonjak. Tembung kasare diajeng Dewi Sruti arep direbut saka astaning sun lan bakal digarwa dening wong kang murang tata iku mau. Kula nggih sinuwun. Perkara kang kaya mengkono iku mau wis kelakon, wis tumapak. Inggih. Sinajan to Yayi Dewi Sruti ora saguh ngladeni marang raja ingkang duwe kekarepan nglamar lan mundhut garwa marang diajeng Dewi Sruti. Nanging nyatane bareng ana rembug kang kaya mengkono Yayi Dewi Sruti ilang saka keputren. Mbuh sapa ingkang dusta ingsun durung ngawuningani, mbuh ilange Yayi Dewi Sruti iku merga saka kekarepane Yayi Dewi Sruti pribadi. Aku ya ora ngerti. Nanging bakune wiwit ana wong ingkang bakal ngelamar Yayi Dewi Sruti, Prameswari Cempa Yayi Dewi Sruti ilang saka kedaton, ilang saka Taman Sari. Enggo tumeka wektu dina iki durung bisa ditemokke ana ngendi papan lenggahe Yayi Dewi Sruti. Kawula nuwun inggih sinuwun, lajeng kersa dalem kados pundi? Iya lajeng dawuh dalem kados pundi sinuwun? Sambung karo perkara kang kaya mengkono iku mau. Aku tetep isih percaya yen to Yayi Dewi Sruti ora bakal megos tapake. Yayi Dewi Sruti katresnane mung tumuju marang ingsun. Dasare
Duk rikala ilang musna tanpa karana Yayi Dewi Sruti wis anggar bini. Lah mula kang saka iku mbok menawa ilange Yayi Dewi Sruti iku apa pancen ngendani perkara. Aja nganti nukulke perkara banjur ndelik sesingidan. Mbuh ana ngendi papan dununge kang kinarya ndelik, ingsun pribadi durung mangerteni. Lah mula kang saka iku prayoganing laku rening kahanan wis saya tentrem, saya tentrem. Raja penglamar wis ora ana ingkang kumeliwer ana sak kiwa tengening negara Cempa. Wanter dawuh timbalan ingsun marang jeneng para prayogane perjurit sakperangan mligine perjurit sandi kudu enggal didhawuhi supaya ngelacak kira-kira ana ngendi kahanane Yayi Dewi Sruti. Aja nganti kelantur-lantur, aja nganti kesuwen ninggal negara Cempa. Awit aku rumangsa ora tega, aku ora tegel lamun to nggambarke kahanane Yayi Dewi Sruti dasare wanita lagi angkatan gerbini pisah karo garwa. Mbuh ana ngendi cumondoke bab kaya ngono kuwi ndadekke nelongso rasaning penggalih ingsun. Mula sepisan meneh prayoganing laku ingkang kudu ditempuh ora ana liya kejaba mung kudu wiwit digoleki upayanen ana ngendi papan lenggahe Gustimu putri Yayi Dewi Sruti. Tintrim tanono kang nyabawa kaparaban dening Sang Narpa. Jroning panangkilan tanana sabawane ingkang kapiyarsa mung swaraning abdi kriya gemblak gending miyangka masan kang samya nambut karya dereng ngantos purna anggere nimbal pangandika kasaru gedering Jawi ubahing para kawuling ing Sami Maraseba kaya gabah dening teri. Apa ta ing Anjalari Horging Pasiban Jawi ora ana liya kejaba sinareng negari Cempa kedatengan Narendra saking Mancapraja sigra tantoha miyak sebaning sanggiya para kawula ing sami marasowan cipta wirganira. Pe kanca kang padha maraseba piyak aku njaluk dalan, aku njaluk dalan.
ing abiyantara. Monggo kaprayogakno lenggah Kisana. Inggih, sendika ngestoaken dawuh. Oh, Kyai. Tan Pantara wis lumarap Sang Narendra kang nembe prapta miyak seban ingkang samya nangkil marabawani sak panangkilan alun wijiling sabda Sri Narapati Nuwun sewu Kisana ing nembe Kiwala Prapta kepareng kula ngaturaken pambagya panakrami kanthi raharja arawuhipun Kisana wonten negari Cempa. Jagadewa Bathara. Kula nggih matur sembah nuwun. Dewaji ing Cempa kepareng ngacarani dhateng sowan kula. Dadosna kawuningan awit saking pamuji paduka. Mewah kasembuh pengayomaning Hyang Widiwasa kali sang sambe kala pisowan kula wonten negari Cempa. Syukur bagia sewu nuwun kaprayogakno lenggahipun Kisana sampun ngantos kirang setunggal menapa. Sampun satata anggen kula ngadhep wonten ngarsa paduka ingkang sinuwun ing negari Cempa. Sak sampunipun satata lenggah senggang napas asat riwe Kisana sampun ngantos kapenggalih menawi kula menika tambuh dhateng paduka. Nanging rening nembe wekdal dinten menika kula saged abenajeng kalian paduka. Pramila kepalenga kula lajeng nyuwun prisa Kisana katitik rengganing busana jejering Narendra. Narendra saking pundi tuwin sinten ing dados jejulukipun ingkang sampun sudi mestani dhateng kula. Kula menika Prabu Saraya Dimuka. Prabu Saraya Dimuka. Prabu Saraya Dimuka. Tawang Madya negari kula. Saking negari Tawang Madya. Inggih mila mekaten. Lajeng kagungan kersa menapa rawuh wonten negari Cempa. Dadosna kawuningan sumengko raos sing manah kula nilar negari kula Tawang Madya tebih kula lumampah
enggo dumugi wonten negari Cempo mboten wonten sanes miwah mboten wonten perkawis ingkang kula upadi tuwin ingkang kula gayuh kejawi namung kula sowan wonten negari Cempo badhe ngebon-bon enjang jejawah sonten tembung wantahipun kula badhe nglamar wonten negari Cempo badhe nglamar putri inggih mila mekaten rening negari Cempo menika kathah putri mila samengantos lajeng dadosaken bingung raos sing manah kula putri sinten ingkang badhe dipun lamar kula aturi ngendika ingkang kanthi cetha oh Yai Jagadewa Bathara putri ingkang badhe kula lamar putri ingkang badhe kula rasuk minangka garwa tetimbangan kula menika sanes putri saklimrahipun utawi sanes para putri abdi dalem Bedhaya Srimpi sanes abdi dalem Emban Ceplak Langak Manggung Cetri Joko Paloro abdi dalem Manggung Ketanggung sanes menika kula nuninggih lajeng sinten ingkang badhe kula suwun ingkang kula lamar nedya kula dadosaken garwa prameswari mboten wonten sanes kejawi namung putri utama ingkang rum-rumarum sesilih sang retnaning ayu Dewi Sruti menika ingkang badhe kula suwun Dewi Sruti ingkang badhe dipun kersakaken kula nunggih mila mekaten panjenengan sampun prisa menapa dereng bilih Dewi Sruti menika yektosipun garwa prameswari Cempo menika tetimbangan kula menika prameswari kula menapa sebabipun kisanak nedya ngelamar dhateng Yayi Dewi Sruti nyuwun pangapunten ih kados pundi menawi rembakipun tiang limrah tentu mboten mekaten menawi ingkang sampun-sampun pun badhe kelampah jejering prameswari badhe dipun lamar nanging kula tumindak ingkang kados mekaten menika boten kok namung kesurung hardaning kekarepan ingkang tanpa wonten landhesanipun menapa Sang Hyang Kalalodra paring dawuh dhateng kula supados kula saged langkung mukti Nyakrawati mbau denda kula dados Narendra ingkang berbondo Bandung Sentana nanging serananipun kula kedah kagungan garwa Dewi Sruti Hyang Kalalodra pepundhen kula ugi sampun paring pangandika sampun Dewi Sruti kedah kula suwun mila pareng boten pareng garwa dalem Dewi Sruti tetep badhe kula suwun kula boyong wonten negari Tawang Madya Jaja muntablir kinetap idep nyomangala cakra Sapa wong menyat saka pelungguhan ora nampa dawuh dalem ingkang sinuwun. Lamun kowe nedya mangerti marang aku abdi dalem tumenggung ing negara Cempo. Kowe abdi dalem katumenggungan ya dasar para nyata. Ana wigati apa nyela-nyela sumalonong ora ditimbali dening ingkang sinuwun. Panas rasaning atiku krungu kabeh kang dadi rembugmu. Lho. Ketemu pirang perkara ingkang tak rembug kuwi dudu bojomu ingkang tak rembug kuwi garwa dalem ing negara Cempo lah kok kowe mrekitik panas atimu ora ketemu nalar aku kuwi abdi ing negara Cempo yen ratu gustiku dicamah dening wong liya
aku ora nrimake awit kuwi pepundhenku. Prabu Saraya Dimuka, apa? Kowe nek nggugu karo aku, aja kok teruske nggonmu rembugan. Ngrembug perkara kang kaya ngono mengkono ana ing papan kene aku ora trima. Upamane le rembugan ora ana ing papan kene terus ngendi papan kanggo mbacutke rembug? Apa enggal manjinga ana madyaning alun-alun. Caketana ngalun-alun sisih wetan milya blabar waja kenceng kawat nang kono papane neruske rembugan. Gedhe cilike kowe ora nrimake perkara iki terus kowe nantang perang mungsuh karo aku. Obabamu. Apa kok anggap aku gigrek mungsuh karo kowe? Nek pancen kowe wani, ayo adu to sing balung muleting kulit. Sak gendengmu tak aladeni metu jaba dadar kaprawiran. Paman Buntala kawula nun arep menyang endi badhe nututi Adi Tumenggung. Narendra ingkang ngaken naminipun Saraya Dimuka menika murang tata deling rega raos sing manah kula menawi dereng mangertos gilang-gilang kuandhanipun. Wis Paman Buntala ora sah perlu. Paman Buntala melu cawe-cawe perkara iki. Ya senajan to iki perkara ingkang wigati. Nanging aja nganti ndadekke saya peteng kahananing Praja Cempa. Mung gumuning ati wektu kepungkur ana wong ingkang nedya nglamar Yayi Dewi Sruti. Yayi Dewi Sruti ilang saka Taman Sari. Malah wektu dina iki ana ingkang bakal ngelamar meneh. Lah kok kaya wis ana-ana wae kahanane kula ninggi. Menika ing dadosaken benter raos sing manah kula. Nek ngono pancen ribet dirasake. Duwe bojo kene ayu ora wurung dadi lirikane wong liya. Nanging upamane duwe bojo ya dianggep semu kuciwa. Ya dadi cacataning wong liya. Lah kok ngono ku mangsa kula ribet rasane. Mula malah wis ayem tentrem sing ora do ndi bojo. Sekaruan. Kula nun inggih bab menika ingkang dadosaken raos sing manah kula tumut benter. Mila kula lajeng cumadung dawuh prayogining lampah kados pundi? Paman Buntala tak keparengke merepeki para prajurit nanging ora usah melu cawe-cawe nyingkirke utawa mara tangan tanding yuda karo ratu ingkang jenenge Saraya Dimuka iki mau. Cukup pasrahno prajurit. Aku ngeman tenagane Paman Patih Buntala. Bab menika mangke kantun ningali kawontenan ingkang baken Ratu Angkara Murka menika kedah sumingkir saking laladan negari Cempa. Yo Paman Buntala, aku percaya karo kawanteranmu. Senajan to wektu dina iki ingsun durung paring dawuh kepiye prayogane nggone bakal ngupadi Gustimu putri Yayi Dewi Sruti ingkang durung bisa diboyong kundur. Nanging sawetara ingsun nedya kundur ngedaton luwih dhisik. Mengko yen kahananmu tata titi tentrem dibacutke kepiye prayogane.
nggone ngupadi Gustimu Yayi Dewi Sruti kula nringgih menawi mekaten namung sendika ngestokaken dawuh sarta bilih panjenengan dalem badhe kundur angedhaton sungkeming pangabekti ingkang nderek tindak paduka sinuwun Paman Patih Buntalaya. Wau to wis purna sabdanira Sinarendra. Ing kono ngrenggahi sabda Brahmana Raja. Sabdaning pandhita pangandikaning Ratu Yekti datan kono wolawali pinindakna Tirta Kresna tumameng delancang seta Yekti datan kono lumebek. Lah ing kono kepareng kondur ngedhaton tedhak jeluk saking palenggahan. Pindha penganten binayangkari. Ingkang katon pasemoning Narendra Nyai Lurah Sepet Madu Wilaja kebat kalih-kalihira Sri Narendra ingkang kundur angedhaton wonten ing Brajanala datan kersa pinarak wonten Sri Manganti datan kersa kendel sak petawis
sinareng dumugi wonten sak ngajenging gapura Dana Pertapa. Ing kono Sinarendra ngeningaken cipta sak petawis datan Pantara dangu sigara nglajengaken anggenipun kundura ngedaton jumangkah ngliwati kori Dana Pertapa. Sak sampunipun dumugi wonten ing teratak bangsal Kencana penanggap ing sisih ler wetan. Kendel tindake Sri Narapati awit badhe tindak mengilen tumuju wonten kedaton. Kedadak enget dhateng garwa dalem ingkang dereng saged kaboyong kundur. Mila ingkang sinuwun kepareng lenggah sapetawis wonten ing bangsal manis. Giolina dosan pesta raja. Sanggya para abdi dalem pengerawit sigara natap gongso semanten ugi abdi dalem waranggana ugi sami nindakaken kewajibanira soang-soang caos panglipur wonten ngersanipun ingkang sinuwun. Sri Narendra ingkang kumembeng sungkawa nedhi amberat sungkawaning penggalih sarwi ngersakaken gumelaring langen beksa. Kocapa ingkang nampi dawuh nindakaken beksa dasar wanita ingkang pinunjul ing warna. Klambine abang, branyak, agemanipun nyamping klithik. Dasar wanita ing sulistya ing warna datan mokal sadengah ingkang prisa dhateng ingkang kepareng nindakaken beksa wonten ing bangsal manis. Sadengah ingkang prisa persasat kaya kepanduk jemparing asmara.
Sri Narendra wis kasembadan meresani gumelaring beksa menawi wonten kayangan junggring selaka beksan sinebat golek lenggot bawa utawi beksan lenggot bawa menawi wonten ing keraton ingkang dumunung wonten lumahing bumi kureping langit menawi wonten golek dijogetke sore disebut golek pamedhak saking kersanipun para pepunden maknanipun golek pamedhak tata lair ndelok wong joget nanging ing batin nyenyuwun dhateng panguwaosing Gusti ingkang murba masisa jagat supados para pepunden ingkang wis murut kasedan jati sedaya pikantuka pangaksama mewah katampiya anggenipun sowan wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kawasa supados kaparingan tentrem rahayu langgeng abadi kamukten kamulyan tuwin kawilujenganipun para leluhur para pepunden ingkang sampun murut kasedan jati tumusa dhateng putra wayah ndadekke seger waras bagya mulya remen gesangipun sak tedhak turunipun sedaya kocapa dupi wis paripurna meresani gumlaring langan beksa lerem prayogi manjing wonten kedaton datan kacarita ingkang wis satata lenggah wonten saklebeting dalem ageng Purabayeksa kocapa penglamar saking Manca Negari ingkang sampun klenta-klentu rembag kalian abdi dalem katumenggungan sigara tantoha kekalihnya wis dumugi wonten madyaning alun-alun negari Cempa panungsmaning jajalan ati sing iblis pangkatmu tumenggung murang tata mungsuh karo aku wani nyecamah marang aku apa abamu ayo mrene kowe wong murang tata ora patut mapan ning praja negara Cempa enggal-enggal sumingkira nanging janjura gelem sumingkir ora wurung sirna dening aku kakehan sumbar upabamu ayo tangkep dodo genti milang tatu mungsuh karo aku sak gendingmu tak aladeni mati dening aku
Aja mlayu. Diteruske ngene Bantayuda.
Haji Tumenggung. Waduh, Prabu Sayamrapa Saraya Dimuka. Nalika wau kawon kaliyan kula nanging piyambakipun lajeng ginakaken siyung pengapit dawah wonten ing jangga benter perbawanipun kados dipun lolosi otot bebayu kula yen mengkono prayoga diunduri awit ingkang sinuwun wis paring dawuh nek kira-kira penglamar kuwi mbebayani panjenengan dalem pribadi ingkang bakal nyingkirke menawi mekaten kula namung nderek ayo diunduri sawetara kareben Gustimu ingkang maju. Wadya balamu mawut-mawut. Wadya balane kalah mungsuh aku. Ratune nyalirani dhewe maju madyaning Merananggana. Prabu Saraya Dimuka. Piye? Ora sah perlu girang-girang gumuyu. Wektu dina iki aku ing magut ana madyaning Merananggana. Prabu Srigati, opo? Nek kowe nggugu karo aku, ora sah perlu kowe keroyo-royo ngetus tenaga Bitutama Bandawalapati perang mungsuh karo aku. Garwamu ulungna kanthi nglenggana. Tak tampanane tangan loro Dewi Sruti tak boyonge bali ana ing negara Tawangmadya. Tentrem kahanane ora ana gegeran. Cukup mengkono, ora perlu dadak kokean werna, kokean sing dirembug. Saraya Dimuka, piye? Ingkang jeneng garwa kuwi paribasan sigaraning nyawa. Yayi Dewi Sruti wong liyandrayan tak wengku minangka garwa. Tegese aku jejering wong lanang kudu bisa ngayomi wong wadon. Lah nek aku jejering kakung ora iso ngayomi bojo, ora ana tegese. Ora ana tanggung jawabe minangka jejering wong lanang. Lamun Dewi Sruti wis gelem dadi bojoku. Lah kok aku ora iso ngayomi, ora bisa njaga keselamatane, ora bisa njaga kaluhurane, arak padha karo tanpa guna, malah kepara aku nyiksa anake wong liya. Iku ora prayoga. Mula kang saka iku, kowe duwe niat kaya ngono, mongko Dewi Sruti iki garwaku. Kelakon kowe mboyong Yayi Dewi Sruti, nanging janji wis gumlundung sirahe Prabu Srigati. Wah, kakean sumbar. Ora urung kelakon iki dadi dami-damanmu. Ora entuk tak jaluk kelakon tugel gulmu, maju wekti bantangan bendet sirahmu. Sing praeno hati-hati. Opo abang? Oh, aduh. Wah, waduh.
Surapatut banget. Tangane Prabu Srigati persasat paribasan gedene ming sak merang. Ewa semono kumlawe tiba ning pilingan kaya bodhem rasane. Wah, Jagadewa Bathara. Aracak-aracake perjurit andane abdine Prabu Srigati ya ngono. Nek didelok awake ora spirwa, wis ngono. Tangan karo sikile nendang utawa njotos mungsuh. Wah, kok disamber gelap rasane. Waduh. Ditempiling karo Prabu Srigati puyeng kok. Loh, kok abang? Waduh. Ditempiling karo Prabu Srigati wis mimisen. Wah. Mongko ora ana godhong suruh. Oh, sak-sake. Lateng ya ora apa-apa. Malah terus mampet. Srigati, opo? Ayo. Ora usah perlu iki ringo-ringo. Aku durung wegah nandingi kadigdayanmu. Moringgal maju babuh kene merganing patimu. Jotoso. Wah. Ayo Jotoso. Ora apa-apa. Canda. Sumiur ku hadap. Prabu Srigati, ketokno kasudibyanmu, ora urung musuh karo aku. Sirna gempang dadi jelantah musuh aku, ora sah kakan sumbar. Kelakon tak buntar jemparing ora urung, bali oning ndangkamu Suraya Dimuka. Prabu Suraya Dimuka den kentar mawi jemparing
Jemparing ora tumama nanging bisa mijilaken perbawaning angin ing saklangkung ageng. Kabuntar jemparing kontal dawah tebih tambuh-tambuh tibane. Lega penggalihe Prabu Srigati dupi mulat seraya dimuka sampun ical saking wewengkon negari Cempoh. Dereng kemawon nglajengaken jumangkah kondur wonten saklebeting gedaton ora kaya tumurune Sang Hyang Bathara Antarada saking Dirgantara. Pangabekti kula kunjuk pukulun. Olot-olot ya. Ya ulun tarima. Kita nyaoske pangabekti ning ngarsa ulun. Ora liwat lumunturing astuti ulun tumrapa marang jeneng kita Nger Srigati. Kula nuninggih pukulun. Dahat kapundi sabdanipun Hyang Pukulun Sang Hyang Bathara Antarada. Kula pundi wonten pestaka dadosna jimat ya Srigati. Lan kalenggahan iki aja nganti ndadekke kageting ati. Ulun merepeki marang jeneng kita. Aja banjur kuwatir rasaning ati. Bareng ngerti yen to ulun kedadak tumurun saka ing Dirgantara. Kula nuninggih kagungan kersa menapa pukulun lajeng kepareng rawuh merepeki dhateng ingkang wayah. Ngene. Ulun lan kabeh para Jawata padha ngawuningani yen to kita ana sajroning rasa prihatin merga kapedhotan tresna. Awit Prameswarinira Nini Dewi Sruti ilang saka keputren wis sakwetara lawase kula nuninggih. Ulun tumurun nyaketi marang jeneng kita ora ana liya kejaba mung bakal paring presa yen to sejatine tetimbangan kita iku wektu dina iki lagi disingitke utawa didelikke. Salah sijining penglamar ingkang nalika semana tau tate tau tumeka ning negara Cempoh. Menawi mekaten Yayi Dewi Sruti dumunung wonten panguwasanipun tiyang menika. Kita ora perlu kuwas kuwatir. Dewi Sruti didelikke. Nanging sejatine kuwi malah kaya katuju menu utawa kebenaran. Liripun kados pundi? Tetimbangan kita Dewi Sruti nedeng Anggarbini. Nah terus iso diboyong dening salah sijining raja penglamar. Nanging raja penglamar mau sakjroning mboyong Dewi Sruti uga ora kuat. Arep dipondhong ning ora kuat satemah kena perbawa. Nah terus aja nganti Dewi Sruti tiba nang tangane wong liya. Kekarepane ratu penglamarku mau Dewi Sruti banjur didelikke. Didelikke orang sak kiwa tengening papan mirunggan ingkang menang disebut Gunung Liman. Ya nang wewengkon Gunung Liman kuwi garwamu didelikke. Nanging ora perlu was kuwatir awit raja penglamar ingkang nek ora kleru jenenge Dendasura. Kuwi ora kuat
nyeraki garwamu Dewi Sruti. Dadi yo ming ndelik-ndelik tok ning arep nyeraki ora kuat, ora wani. Lah mula yen kita bakal tumuli bisa mboyong bali tetimbangan kita Dewi Sruti, prayoga kita tumuli nyaketi wewengkon Gunung Liman. Mengko nek Dewi Sruti wis kok boyong kundur, ulun bakal tumedhak meneh paring dawuh ana dawuh ingkang wigati ingkang kudu kok tampa. Nanging mengko yen garwamu wis kundur, kahanan wis tata titi tentrem. Dawuh maligi, dawuh mirunggan, dawuh ingkang wigati bakal tak ngendikake ana ing kraton Cempa. Wektu dina iki slametna luwih dhisik tetimbangan kita Dewi Sruti. Leng-lenging driya mangungkung mangungkung kanduwan rimang lirlena tanpa kanin. Menawi mekaten matur sembah sewu nuwun awit saking paringipun prisa bab kawontenanipun Yayi Dewi Sruti Pukulun. Ya Nger. Srigati aja nganti lalu mangsa. Tetimbangan kita tumuli slametna. Aja nganti kedelarung-delarung. Mapan ning Gunung Liman senajan to wektu dina iki isih tarak brata teki-teki mertapa ana ing Gunung Liman, nanging prayoga boyongan kundur. Tambahing pangestu kula suwun Pukulun ya ingkang prayitna ngati-ati ya Nger Srigati.